Yang punya serba. Lerengu yai sakoro.
Ayo Mas Supri kuwi kok. Kembong hati. Yo.
Buk Asmoro tan kantor panjenenganipun Bapak AKBP Madani dalasan Ibu ngaturaken sugeng siang sugeng lelenggahaken sekeca sinambi laras campur sari suko laras lumantar Puput Cahyani Buk Asmoro kantor. Ugi boten kata lepen Mas Asli pun ngaturaken wilujeng siang. Bang jenengan bayar lho. Nah, pripun? Wah, mang nembang. Lho. Napa purun bayar? Weh. Kok yo. Nek jane mau nembang lah kan bayar. Aja dremis kok Pak Slimun ki rasane kowe ki rasane ngersane paling itu. Jos. Ayo tutup nih. Yeah.
Bopo? Matok. Hae. Memanekmu cok, dados. Yo. Oh,
sampe aja lungguh.